Bismillah kinarya puji sesanti Murwakani setyaning ganti anggenipun badhe makarya nyadong tambahing donga pangestu saking sangjaring para pamirsa Sutrisna langkung-langkung saking kadang sepuh bini sepuh wonten Sobahan Mangunsari Ngadreja mugi purwa madya dumugi wusana antukipun kadang-kadang wahyu cipta budaya hamakarya tansah lulus raharja nirbaya nirwikara nir ing sambikala pambagya wilujeng ingkang katur saking paguyuban seniwarok wahyu cipta budaya senggaden campur sari Ngadreja dhateng sanggiring para pamirsa Sutrisna wilujeng sonten bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Tentrem rahayu saha nugrahaning Gusti mugi kajiwa kasarira dhateng sangyaning para rawuh para pamirsa Sutrisna lumeber dhateng kula sak kadang wahyu cipta budaya satemah saketa mahanani gelar budaya dharma jaga dita supahan amin Allahumma amin. Sagunge pakurmatan konjuk dhateng sepuh bini sepuh ingkang satuhu kinabekten minggah dhateng pangemban-pangembating praja satriyaning negari wonten laladan Mangunsari bapa pangarsa desa dalah nayakanipun langkung-langkung ingkang asta padukuhan Subahan jengandika ingkang dados pandam-panduming gesakala dasih ingkang tuhu pates sinudarsana konjuk dhateng paniti laksana saking gelar budaya dharma jagadita sedayanipun ingkang tansah memardi mardawaning budaya luhung ingkang mugia tansah cinaketaken ing kawidadan karaharjan ingkang tansah bagya lan mulya. Boten kata lumpen dumateng para pamirsa budaya Sutrisna kakung miwah putri ingkang cinaket ing manah. Puji syukur konjuk wonten ngayunan dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Derek ari kalenggahan sonten menika sampun kepareng hangayomi lampah kula sak kanca satemah anggenipun sowan saking sengganen campur sari saged manggih wilujeng katebena saking pringga bareng marga ngantos dumugi sasana beksa gelar budaya dharma jagadita boten namung minangka talanging basa saking wahyu cipta budaya sengganen campur sari ingkang sepisan ngaturaken sewu agunging pamatur nuwun ingkang tanpa upami dhateng kadang-kadang paniti laksana ingkang sampun keparing nimbali kula sakanta. Mugi-mugi kanthi adicara ing kalenggahan sonten menika saged ngraketaken pasderaan anggenipun badhe dudah-duduh mekar ngrembakakaken budaya Jawa. Candhaipun derek mangayu bagya sinartan ngaturaken puji pandonga konjuk mring Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi dinten ingkang kaping kalih ngantos paripurna gelaring gelar budaya Dharma Jagadita binaringan nirbaya nirwikara nir ing sambikala lancar gangsar datan wonten rubeda satunggal menapa mugi kanthi adicara menika saged dadosaken warga masyarakat Subahan tansaya raket tansaya guyub tansaya rukun dadosaken Subahan ingkang lancar jaya lan maju ngaturaken sewu agunging pamatur nuwun dhateng kadang Sutrisna ingkang sampun kepareng derek nyawiji manunggal wonten kiwa tengen ngajengipun sasana beksa mugi pinaringan rahayu pagelaran seni saking wahyu cipta budaya
Arum arum burat wangi lir Panjaran Sari harum arum burat wangi lir Panjaran Sari lintang kembangé awan dedenge mulan kekalang kerlak kerlip koyo sutya buka bronto asmara dasar angin gomo wangi puspa pandutut rasa arum arum burat wangi lir Panjaran Sari arum arum burat wangi lir Panjaran
Supamanggala kang hangasta sekar dwi warna sesanti kang kunjuk mring Gusti rahayu sagung dumadi rahayu kang hamirsani rahayu kang marakandi la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa sallim daimah abada alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin
Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. Krono Siwandana Raja Muda ing kana Raka Siyaka ing Yuda lawan Raja Raisingha Nasta pusakane Badut Kyai Samandiman Rapas ing
bagus ora sembayang, wong ayu ora sembayang. Kamangka Nabi Yusuf bagus ora ninggal sembayang, Siti Khadijah ayu tetep sembayang. Ling-iling-iling jalma kudu eling marang kang kawasa. Ayo kanca ayo sedulur padha sembahyang. Siyaga sang satriya pagita gita sentak so.
Jeritane wayang Jawi ing praja Ngalengka diraja
Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cancut tumandang ngalingko wis dadi awu kobong gedhe hejroning praja sampun pratandha siyaga wahyu cipta budaya lir kadya prabancana budal to Janji lunga mung sedelo cari sewulan ra ono pamit munalika swana ing stasiun balapan Solo jare lunga mung sedelo malah
Tresnanomu bangsamu dhewe najan kowe digawe suwanke ning Gustiku bebarengan karo aku Citra iman kowe malah mlayu niatian melayu tak enteni donya wis gumelar ing tembe apa buktine pang usrahino pang usrahino srenging ginde muncul sunar sumumpura pang usrahino pang usrahino srenging ginde muncul sunar sumumpura
akalin jungkir negarane makmum bikin tir imami atine kafir uripe jaman wis akhir pandire pandang sing mungkir sing arep jaman wis sluku patok ilailo sirama menyang sulu lehe payung mudu sentit lulupa wong mati ora obah yen upah medeni bocah yen urip golekno duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam tuku patok ilailo sirama menyang sulu le oleh payung kudu jentit lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok menyang solo le oleh payung kudu jentit lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam tuku patok
padha ilah elo si Rama menyang Solo lek oleh payung utu cendhit lulu bah wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duwe. Tak lilo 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 ledo jumenengo aja bijentangis anakku sing bagus rupane yen nangis ya ilang baguse. Iling-iling sira manungsa jaler esti enom lan tuwa saben dina padha ilinga kapan-kapan napa timbalan kang moho suci gelem ra gelem bakal pati disalini penganggon putih yen wis budal ra iso mulih tumpakane kereta Jawa rutane papat rupa manungsa jujukane omahku tanpa batal tanpa kloso umaira ana lawake turune dhewe ra ana kancane ditutupi anyang-anyang diuruki disiram kembang tonggo-tonggo padha nyawang tangisi kaya wong tembang yen ngajine arah-arah iku pertanda yen imame ilang luwe lara luwe susah rasane wong ana neraka ditawisi padha geni klapa geni ula geni. Nggih, aman nggih. Monggo-monggo status dulur nggih. Nggih, monggo.
kalian menika sendratarinipun men kalian foto nggih. Nyuwun sewu nggih. Monggo foto teng mriku mboten teng mriku. Kula Jawa rasane legi tripik linjo dipangan asu arep mulya kudu marsudi buta ijo aja dikuku tul kae kae katul kae mutul kare tul dari siti tul cae nak cae catul cae di kutul kare banyak tul kare siti. Menika saking Wayu Cipta Budaya saestu ayu-ayu tenan. Jenengan nggih ayu-ayu tenan, jenengan nggih bagus-bagus tenan. Alah ya Allah. Monggo. Para pamirsa budaya Sutrisno nggih menika gumelaring seni warok saking Wahyu Cipta Budaya temtunipun Purwamadya dumugi wusana kathah kekirangan kathah kelepatan antukipun kula sak kanca ngaturaken beksa kiranging wiraga wirama lan wirasa nyuwun agung ing samudra pangaksama wiras pantes matur dhateng sedaya warga agung masyarakat Sobahan paripurna kula sak kanca ngaturaken beksa terasan nyuwun pamit nyuwun tambahing donga pangestu saking para rawuh saking warga masyarakat Sobahan mugi-mugi lampah kula saged manggih kawilujengan karahayon katebena saking pringga Barimarga ngantos dumugi rompok kula piyambak-piyambak ing wasana kepareng hamungkasi kandhai manjal mening santi jaya-jaya wijayanti mugi rahayu ingkang syamya pinanggih sukses gelar budaya Dharma Jagadita wilujeng sonten wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.